Rampi Anjarah ingkang Puspitara kasiliring samirana mring sakaradung ko ngas gandanyo maweh araras renaning driya sigreng samangki ing ngarsa netepi darmaning nganguripaning ki risanget mojo pinangantian kalih sigra netepi darmaning ngurip cinondoring samangki kadi dene Cantaka ing tansah suka mari suka wonten ing waring. Silakan berjalan pelan-pelan ditemenin Mbak Pepi di belakangnya. Inilah yang memiliki wedding ya, Pepi Wedding Organisation yang berkenan meratitisaken bersama Cundakan ing Lampah. Yuwang Sukma Adi Linuwing katiti mangsa warsa ari Candra ingkang pitili ana titahing Gusti ingkang asipat jalu ugi wanudya ingkang ngarsa netepi darmaning ngawrit elo-elo ujaring para kina ingkang dadi nundi ingkang sampun jinumana ing ngawiyat sigra caket nggih lumampah ana daya pangaribawa asta kanan kelawan kiring sigra kumlawe sarwi hambalang ingkang winastan gondang tutur ugi gumanti hambalang ing winastan gondang kasih dumadi saka pakarti ning wanudya ngenten so asih dhateng ingkang garwa ewon dene gondang tutur dumadi saka pakarti ning kakung ing tansah sumedya asung pitutur dhateng ingkang garwa terbuat dari daun sirih yang bertemu ujungnya diikat dengan putih benang putih atau lawe putih yang artinya daun sirih walaupun berbeda bentuk dan warnanya kalau kita gigit sama rasanya benang putih diikat ya artinya sudah sah menurut agama dan negara lumet dening adicara wiji dadi sigra tinapa ing padha ponengan tiga sak temak ambyar sak nalika ilanging sengkala samangke mugi ingkang atmaja putri enggal kaparingana wujuding pratima kang bangkit bisa tata jalma lumating adicara Ranupada Ranu Banyupada ampeyan ingkang atmaja pinangantian putri sigra amiji samparaning ngraka sarwi sumembah ing samangke mugi sedaya
sengkala ingkang sinandhang dening ngraka sumingkir tanpa pambek. Pradaksina sampun lumading samanggih. Asta kanan ingkang ngraka anganti asta kanan kalawan kiringing garwa. Sigra kakandhi jumeneng pangastung kawandi. Madyan to kakung dalasan putri datan ana kang beda. Wonten ing arca padha titah ing Sang Hyang Agung. Derajat pangkat lan sak panunggalane iku mono mungkin arya sesandhangan ning titah ing arca padha. Sigra ing samangke sinungupan sindur ingkang arupi rekta dalasan setra. Laju kakanthi manjing sasana rinengga dening Rama sugeng dalasan ibu. Pangastung kawane ngarsa sung tuladha ing madya manggon karsa tut wuri handayani. Sumangga silakan berjalan 3 langkah. Ing samangke ing ngarsa ing tegas ana ngarep, ing madya ingkang ateges sing atmaja ana tengah-tengah ing bebrayan. Ya ing kono bakal netepi darmaning urip. Mangun karsa muga-muga tinulat dening ingkang putra laku tindak basa sekecap ingkang Rama. Su ing kodhok ngorek samangke samapta diri. Risangat maja kepareng badhe jengkar lenggah wonten sasana rinengga. Sinartaning samangke arsa lumaksana sinartan. Kinanten dening ingkang arsa cundhakan ing lampah. Cinandra ing samangke kadidine risang nalindra ing ngarsa lenggah wonten sasana rinengga. Tansah pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liya playabing ngaluyut pindha pesating supena rumusa ping rasa jati. Untuk keluarga silakan di belakang kedua keluarga pengantin pria dan wanita, dan juga segenap yang memakai beskap dan juga yang memakai kebaya. Gegono tatan ana taranggana kang sumunar ingkang katingal hamung sulek ing risang Bagaskara ingkang sumilak hanelai bumi Nuswantara. Punapa trandani kinarya sumbering panggesangan wonten ing Arcapada katitik wonten ing ngaripinilih hanenggih Bapa Sugeng dalasan Ibu Sri Wahyuni miwah keluarga besan ingkang samanggih arsa netepi kinarya Sudarma ingkang linuwih
sinartan ingkang dadya cundhakaning lampah ugi winastan suba manggala lenggahira wonten sasana rinenggori sangat maja pinangantian kekalih samangke kinanten syarat sarana hanenggih Sengkala Durgama ingkang kasingkiraken dening Kang Kirarya cundhakaning lampah dasari sangat maja pinangantian kekalih nggih mangun bebrayaning samangke tansah manggi rahayu wilujeng kalih surbeda nering sambikala katingari sangat maja pinangantian putri Gandes Lusmaraati awit kaprabawan kang dadi pangasdas maneri sangat maja